tandangane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo kowe. Nggih kula pundhong. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi kowe? Hah? Saka endi? Gong kowe iki kok nanun-nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Ya. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetokke nang nggono modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai. Jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha nggih niku, kula niku ra ming piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. sebabe Ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Bang ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakna srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendak aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong jambu cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep bandel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iku aku maju nggawa alugara
Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Kung. Ana sing diuripke. Ah, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Astu napa? Tenan. Nek pancen astu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, Alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong kuwi kudu ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring pokoran sandangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok gubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, Alugara wae balekno karo aku. Adhiku lanang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Ing titip prani mangan anak anong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng lir mbak ing segara angra. Oh. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya njajal batuno kuwi templekno iki. Niki napa? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Nggih. Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok. Kuwi rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa kaya to. Ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, Dikowo tangan loro, mundak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng bareng tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nek nganti tekan karo dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Amun Surakarta Jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tipan Alugara. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kula jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mayan ora wae ketipan mengke negara krakon mati jeneng aku.
Adikku di. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, pancen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe yen aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling, Janaka. Kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semana, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Wiwit bayi nganti tuwa. Apa kowe arep ngilang-ilangi lelabuhane Nala Gareng Petro lan Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandangono Kyai Alugara Jaya. Manus maning jajalan sodaning bawon iblis. Ora ngerti nek iki panjal maning nata Mandura Prabu. Anu sudah. Apa ora kowe Ndara Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku tak ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ayo. Ora tuwa dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to? Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya Kinegara. Kadangipun Kakang Werkudara mung merga gara-garanipun Kakang bakal mbelani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan. Bagong. Nah, Gowo Alugara tok nggo apa? nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah, weh. Kowe tegel karo aku. Sampeyan ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuhi kula wong ngoyak kakang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke Pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampeyan wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampeyan? Kula ya tegel karo sampeyan. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing sirna Margalayu. kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Patene pisan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampeyan tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasirnake. wah, edan Ora edan jajal apa piye? Wah, Modar kowe. Aja ndolekane ati.
kok ngoyak Werkudara. Dhek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah ya kene, lah ya nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Rene ya. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi ya. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa iya. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oga aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Walugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke lho. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jarembukan. Kowe sing nalar, nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Anak ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang apa? Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih. Diutus bapak iki sing tetek atine. Sing madhep mantep rasane. Rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gek matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestu Tampanono. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bagong. Nun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa pangestu Tampanono. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Petruk slamet tekaku. Wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to? Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karwane sisan ling ngurus. Ana
Kula niki Panakawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dunekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur Kinopati. Iya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong nglindur. Lek ku omong ora sengaja. Nggih, upamana artine mangartekke sisan karwane kula le ngrasake. Ora kok Petruk prayogakna. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petruk kare Bagong niki wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina. Dadi nek sampeyan ngomong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi Titenono kowe. Lho. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing Titenono kok. Ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja sampraptamu. Pangestunipun Bagong Durna wilujeng bekti kula kunjung nggih Perembahan. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja sampraptamu. Pangestunipun Perembahan Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa. Bagong pangestuku tampan ana. Nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripik. Petruk. Ndara Werkudara, yo. Slamet tekamu. Wilujeng Den, bekti kula kunjung. Yo, pangestuku tampan ana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Bagong Padararja. Ndara Werkudara? Iya, Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean? Salah perkara piye? Aku dene sampean iku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta kok. Sak gedhagane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ana ing negara Ngastina. Mula aja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih matur sembah nuwun. Iya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya Petruk. Bagong padha harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya Bagong ndak tampa. Prayogakna Bagong. Nun nggih sanggeng tanggang kawula dadosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Muruhake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit. Kepareng matur sanipun Sun Prabu pun Duryudana menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ngaturake dharma bekti kula dhateng punden kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah Sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa, Sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten apa Sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka.
Kula pitados wong gayung ilmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ilmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, "Terus aku kudu piye, Semar? Adikku sak kloron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake." Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. "Pun, sampean mboten usah kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina." Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong Meguru kuwi becik, wong Meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerapi lenggah wonten ing mriki. Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten sak mangke kula nyuwuni dipalilahipun Sinten Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo, Gong. Ayo ganti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun banus sapa to? Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi purba wasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali Bapak, moko Bapak niku ngethok gulune anak-anake mesti nganggo bendho sing ora landhep. Dadi ming suwi iki kok ngaku lara banget. Nek landhepe karuane ngoten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, le tatu mbaka sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku nggilani. Mesti nggilani, aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal. Yo, sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun negara Ngastina Petruk. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, kupinge. Oh, Bratayuda to, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajae wonge sing ning ngarepe Durna kuwi, Tru. Mburiku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rung suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketok. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana bapa Peremban. Ana dawuh apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki
badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta Bapak Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone ing hong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Lah dalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem nggone nyrep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marambah mangkaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbak. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere. Kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku, Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal. Utawa gagal ora kelakon. Gong, perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing genti omong terus, ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah kok ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan, sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki men ngalem karo kowe kok ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta, Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampiak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh.
Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulehke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Kuwase ringkese ngrembug. Mangane iki selak wengi. Ndara Werkudara karo Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babu, semono kok aku penembar. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kewandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkai kewandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning endi papane wong neter kadigdayan? Nang Mblabar Waja Janget Cinencang. Ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, welah dalah. Nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu menembar. Iki piye ta cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kuwi nandhake nek pendhitamu iki pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Nggih, wadah. Nggugu karepe dhewe. Bagong, nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus, apa? Kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apal? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Tru, lelakon biyen ora padha karo saiki. Lelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Ah, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong.
Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwalat. Kowe ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel nyengsarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ing negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki ora kena aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek keraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis pun sampean mboten purun kondur? Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Sundi. Ansang munggar. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambeng keparingipun ala gareng menapa diri Petruk menapa diri Bagong. Tentu mboten badhe wonten kerampunganipun. Lajeng samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipunutus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong. Menawi kaliyan Werkudara Janaka tertentu ponokawan menika mboten badhe wantun. Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan. Ndak dawuh ngundurke ponokawan, aja nganti gawe geger sarta aja nganti gawe srana nggone bakal bapa menemban Dewantaka murungake Bratayuda iki mengko gagal mergo ponokawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh. Paman Harya wonten timbalan budal nopanipun Prasata Kurawa kinen ngunduraken ponokawan. Inggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Salsa kondura daton jelok saking dampar kencana nampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring Promban Cekti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil patraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrané Sang Sri Naranata. Anggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenda ing Gong dadi tenan iki Penembahan Dewantaka Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan rasa semlang terus paling pol Kurawa sing dijokke ha to. Sawah dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundur negara Ngamarta. Petruk gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacakne mungsuh Salta Kurawa rasa wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba pitungan. Aja to arep-arep, gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya.
Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti ade bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyerengeni, ora tau getak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak kuwi ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebaca cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa iki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Awake dhewe iki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi awake mboyong Ndara Werkudara, Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Ha terus? Dhewe wong loro iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani, ngono wae rasa ndatak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujudi kok. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati madu bener. Mati nglabi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Lho, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabi bebener. Ndara Werkudara, Ndara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong. Ning gedhe iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning negara Amarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis dinteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap. Mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Ngono nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah, lah wis akeh banget ting gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa, Tru. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tataki nang kene. Tataki nang kene kok. Katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelari rawang Wiladalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kok sik. Aku ki patih kowe ming kere kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka.
Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip ku sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku meng kari antri, ora tak omongi. Meng kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah koke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau teponge kon mala tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petruk, ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu, nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk.
Bagong. Biar bojo minggat. Piye? Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Kartokuat, Kartobejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, wis apa-apa wis. Wis, cah, pengen mudari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Lho, nawa gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulan Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Biar. Cekat-ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Hah? Wong Faihung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake arep ndi? Ngaso pundakku kecethet e. Pundake kecethet. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki, bagianmu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir, trajang iki lho. Iya, dasar Puranyata. Anake Bekanderna. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso. Njara langit.
Kene marganing patimu. Piye? Kene marganing patimu. Ayo, Panggal tak ayoni legane ngayu. Nyerimpet-nyerimpet e. Ora iso trampil aku le perang. Nganggo iki kowe aku. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong. Bondo apa ora? Dan aku kena terus saiki. Mati. Ning aku njaluk modar cara apa? Aja meneng wae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa dikaraku wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng. Wong piye kowe? Mendonong wae matane. Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku menang kok iso arep lunga. Tro? Esmu ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngina karo Sotama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus sangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng adi kula lara banget. Lara banget rasane man.
Alah, satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho. Mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan pun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi merga dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan pun sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Heeh, ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedamang iki kok ora nggugu. Wah, ya sak ngisoring dlamakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok mingtrima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manahku lho. Man, Apa? napa rene niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik e. Mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo-woro senane. Omong kok sak penake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti satama niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungso sampeyan niku. Keparat marang maning jajalanan. Bagong. Kowe aja ngeceh anakku lanang satama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bekan Durna. Ungano dadamu. Kene maju legane ngati kok glandang cundha manik ora jeblok wetemu aja tuntang Bekan Durna. Tuprok. Tubrok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kenane aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bekan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Cubrok. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukapita. Penyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cubrok. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tubrok. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bekan Durna. Gumun ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bekan Durna. Iya. Perot. Sengkuni perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men. Bane sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot. Bedet. Betet. Rat. Det. Perot. Bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban betet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane ngatiku. Oh,
mugu karepe dhewe Dewate. Pripun? Kula wonten sena mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsuh Panakawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mboko siji. Wong kendir. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tangan tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan. Weh, lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo, sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadak kokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbangane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Iso. Ayo, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nya, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nya, ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nya. Lho, mburi wae piye? Nya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nya, ayo. Ayo. Kaya kula nya. Iya nya. Wani wae isih. Ayo areng apa? Mburi wae piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke, modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nya, ping pindho sisan. Weduan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Mriki. Nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo.
Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys ya. Hai. Wila rapopo Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Siap. Ngati-ati ya. Ampuh piye merinding awake. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki ra dijambak ngene iki kok. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora mbok endi mau wong. Oh iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Ya, wadah aku mung turu delok terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, ya gene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis punika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe.
arep wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus Ngene wae. ya diwaneni ya. Ya kono nek arep wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Faihung nyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar. Yo. Melayu wae nang kowe ngojek wae reng. Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab ora didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ki ana ayo mlayu kok. Yo melayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petro. Kowe sing kaeke negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mudyar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nang Pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyun ngapunten, Ndara. Petro. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kono omong pisan ki sing cecok le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo. Nggih, kula pundhong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi kowe? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, Geger karo sapa? Anu. wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetokke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai. Santai jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene niku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Oh. Kacamata.
Pancanaka, Pancanaka. Teng tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. sebabe Ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. kok sing kandha sapa kok embuh Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. wis ora diampet sik mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik Heeh. Wis metu sithik. diampet sik Wong wedi kepaya ya padake. ha iya sing ngundakku belani Kurawa sapa Nggih kula. lho dasarmu apa Dasar kula sampean niku kulina teng ngene wong Kurawa kulina terus wonten negara Ngastina. aku ki ratu Bagong Heeh. Anu iya. Bong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendakno aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watakku ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. ngerti Gong Ora meneng wae to anggere nggih. kok ora Kecepetan ya ngomong jam cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. iya Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? yen perlu kowe tak labuhi Kowe tak belani. Iki. Tas. oh iya Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndas. Iki aku lho sing marai. iya Estu tenan lahir batin. ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju kowe aja kuwatir kowe tak paringi ngambil pusakaku Kula mawon lho. iya kula sinuwun rasa Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. ora njur dipateni kabeh Gong ana sing diuripke Nggo padang-padang. ha iya padake dian ora Estu napa? tenan Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? ning aku weling karo kowe Nggih. minggu medeni Werkudara karo Janaka nek Werkudara Janaka wis padha mlayu alugara balik ke aku Siap. tenan iki Nggih. lahir batin Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iki kudu ngapusi. Oh, iya. Ning sagedangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring bokor sandangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. oh Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara yo tampan ono tak paring ngambil Nggih. ning nek Werkudara Janaka ora wedi alugara balik nang karo aku adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara Siap. ing titip prani mangan anak anong parijata mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra Niki napa? iya Kok ya cindramata lho. cindramata dengkulmu locot kuwi alugara Ora percaya njajal batune kuwi templekno iki. Niki napa? iya templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe Aja. nyekel pusaka disembah sik ping 3 Siap. nyekel tangan tekan sik aja tangan kiwa Nggih. tangan sing ndi Gong Iki kleru ta tangan tengen ya kuwi tangan kiwa. waduh Bagong iki goblok kok Kuwi rasa cewek to. Butuh iki tak gawa kowe rasa kaya to. ya Nyembah ping 3. ya nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak kualat Oh nggih. Lamet Mbah Alu.
Siji, loro, telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup, tangan tengen candhake kuwi kok. Piye? Madhep rono. Nah, dikowo tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nganti tekan karo dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Awak Suramarta Jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa dipanalu kaya. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis ta? Iya. Kula jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mayan ora mayan ketipan mungkin negara krakon mati jeneng aku. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, pancen bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe yen aku saet wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane Nala Gareng Petra lan Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandhangono Kyai Alugara Janaka. Maning jajalan sutaning bawon iblis ora ngerti iki panjal maning Nata Mandura Prabu anu sudah apa ora Wendra Janaka wedi to karo aku Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ratu kok dadak mlaku-mlaku rono-rono.
Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena syuting Yayal Ugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, Werkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya kinegara. Kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal mbelani Petro Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan. Bagong. Nah, Gowo alugur arep tok nggo apa? nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah, weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel kali kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, Ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing sirna Margalayu. kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Patene pisan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasernake. wah edan. Ora edan jajal apa piye? Wah. Mundar kowe. Aja iso rekane ati. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa? Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah ya kene. Lah ya nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Rene ya. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi ya. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nya tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Iya. Bagong ora sembrono. Nya tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oga aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku arisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk.
Negara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar rembukan. Kowe sing nalar. Nggih. Aku mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Warasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edan. Anak ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan lek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ora tuku entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang wae. Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih.